Cadas Audio. Tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisan najan aku ning ado pokoknya degling serba bisa, garap selaginan ya penak, dangdut koplo ya penak, sing ora penak rock gitu. Rock, jajal kok piye yo, ngerak musik rock Mas. Musik rock ya. Musik rock. Mangga. Sinarikan bagi Pancamurtari Dendeng Nada kanthi titip tresno atur sedaya tamu segala kanthi madhumat kali penggali Sinarion Cadas Audio. Jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisan najan aku ning ado papane utahe iki seraginan sik teko jam 1 jam 2. Wah, seraginane teko jam 2 mesake sing balung. Kok bengi? Nggih. Wayahe wong lawas tampil. Wong edan to? Wong lawas. Oh, wong lawas. Nggih. Nggih.
pamujiku marang kowe muga uripmu tentram salawase najane ngato papane nanging aku tetep tresno kowe sinaringan dengling nada paripurna kanthi titip tresno Pak Hartomo